Nuwun kula nuwun ngaturaken pambagi wilujeng rawuh katur dumateng sedaya keluarga agung kadang pisan sutresna pangombyunging risang penganten sekalian sumrambahipun katur dumateng para tamu kakung saha putri ingkang winengku ing pakurmatan mugi karaharjan miwah kajiwanan tansah memayungi ing sak rawuh panjenengan sadaya ing salajengipun kasekecakna lelenggahan kanthi mardu-mardikaning manah sarwi paring panjurung donga pamuji mugi lampahing tata cara purwa madya wusana sageta manggih wilujeng kalis ing sambi kala nuwun matur nuwun. Amurwa pahargyan iki kapura jroning pandonga mugi gancar laksitane tebih saking oreh panggoda sareng gyohan donga mrih pinanggih ing rahayu tansah lestari widodo Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kula nuwun ngaturaken wilujeng enjing saha wilujeng pepanggihan sih tentrem arahayu miwah mahardikaning tias mugi kajiwa kasarira dhumateng panjenengan sadaya lan kula ingkang sarta tansah ngliputana ing madyaning pahargyan wanci menika katiti mangsa ing dinten Minggu Legi hanyarengi jembeduling surya ingkang kaping sekawan Januari linambaran warsa 2026 Purwa Hanarbuka pahargyan wisudan tali dharma pambayanging Sekar Cempaka mulya sapasang ya ngunduh mantu ing penganten kekalih Bona Bagus Yosidian Abiyanto putra kinasih saking Bapak Agus Abiyanto sekalian Ibu Suwarti ingkang pilenggah wonten ing dukuh Ngrasak RT 3 RW Gangsal Kismayasa Ngemplak kalebet wewengkon tataran kalih Kabupaten Boyolali ingkang sampun kukuh sembodo hanjatu krama hanganti setunggaling wanudya minangka pepujaning nala tan sanes Roro Ayu Nila Putri Sulistyawati putra pawestri saking Bapak Tri Purwanto Ibu Sukarni Suwargi ingkang pidalem wonten ing dukuh Mborongan RT Gangsal RW Sekawan Giriroto Ngemplak Nunggil wewengkon Kabupaten Boyolali. Pramila sesarengan sami hangun cepaken asta
Hama muji syukur wonten ngarsanipun dat ingkang maha luhur inggih Allah Subhanahu wa taala. Inggih karana nikmat kanugrahan peparingipun ingkang awujud menapa kemawon ingkang sampun urmantah satemah hamba bardaya pangaribawa dumateng sang janging para kawula dasih waradin sagung titah ing ngarca pada. Wusananipun kula panjenengan ing titiwan menika saged kempal nyawiji pepanggihan kalayan kinayoman ing karahayon. Ing salajengipun kinarya sasanti puji amrih kamulyaning bebrayan ugi lampahing tata cara pahargyan tansah hantu berkahing Gusti ingkang murbahing dumati dumateng para kadang sutresna budaya para wira pradonga campur sari baskara ingkang sampun siyaga karya wonten ing bangsal pangrawit keparenga hambabar unggeling ladrang santi mulya kinarya purwakaning kandha sumangga sumangga. Ana cahya kang sumburat ing jagat witan pernai nalika samono sang Bagaskara hanyunari lumahing bumi pratiwi katingal pucu ing aldaka ingkang kasaput ing pedhut katon peteng dedet anem danu sineblak cahyaning sang hyang arka sakala endang manghayat dadya hima himantaka sakala sesawangan sarwa endah edipeni tetanduran katon ijo royo-royo dasar pasiten subur bumi makmur bebasan tukul kang sarwa tinandur orah kang sarwa tinuku Subiliring samirana kumriji iling banyu sinembuk oceng peksi kang padha asesautan hamimbui endah edining swasana ing alam padisan. Ana manuk jalak, manuk prenjak padha jingklak-jingklak. Manuk puter manggung ganter perkutut manggut-manggut. Datan kaliwatan gumyak cacari wis oceng manuk emprit peksi bayan ya manuk urang-urangan. Ya mangkono sru elo ing kaendahan ing wanci enjing ing karang padisan ing padukuhan Grasak RT 3 RW Gangsal Kismayasa kacarita ing kono ana wujuding pepethan cilik ya tetamanan ingkang satuhu asri endah lamun kawujudaning Siti Hinggil Binaturata rinengga maneka warna sesekaran miwah tetuwuhan ingkang nedeng-nedenging mekar ingkang hambabar gondo arum lah menika to sasana pahargyan ingkang ginelar dening Bapak Agus Abyanto sekalian Ibu Suwarti kadur para pinisepuh sesepuh ingkang satuhu binektenan sumrambahipun katur dumateng para tamu kakung saha putri ingkang pinengku ing suka arahayu nuhoni dawuh karsanipun
ingkang hamengku gati Bapa Agus Abyanto kekalih. Kula Sunarta Prabowo ahli madya seni ingkang minangka jejering pambiwara keparengna badhe ngaturaken lampah-lampahing tata cara pahargyan kang wis rinancang dening para kula wangsa. Lampahing tata cara ing mangke badhe kapurwakan kanthi atur pambuka tumuli arisang penganten kekalih lon-lonan tumuju madyaning sasana pahargyan ingkang tinengra kanthi bidaling Sang Wimbasara kinarya sarya utusan pamadu ing arisang penganten kekalih wonten ing wisma palereman. Sarawuhipun arisang penganten sekalian wonten madyaning sasana Bali Badraya sawinanggun tumuli ing mangke kaadalan tata cara pasrah saha panampi dening para tetungga ingkang sampun kapiji. Purna tata cara pasrah saha panampi geni rohang leluri tata cara adat budaya ingkang maksih mekar lan ngrembaka arisang penganten kekalih badhe kahunjuki toya wening sawetawis dening ingkang Rama saha Ibu nuli kaboyong tumuju palenggahan rinengga lenggah satata wonten ing Dampar Kinastri. Geniro risang penganten kekalih lenggah wonten ing kursi gading ya palenggahan rinengga. Tumulih mangki kaadanan tata cara lepas bujang ingkang kagelar dening keluarga agung Bapak Ibu Agus Abyanto. Purna tata cara lepas bujang tumuli ing mangki keparing sedya ingkang hamengku karsa Bapak Agus Abyanto sekalian Ibu Suwarti sakula wangsa. Sawetawis kepareng badhe marak mangayun manem Brahma rawuh panjenengan sadya kanthi ngaturaken atur pambagi Raharja wilujeng rawuh. Wondene ingkang minangka panaton dayekti paripurnaning pahargyan menawi ing mangki arisang penganten kekalih Rama Ibu ingkang sarta bisan kinasih sampun kajengaraken saking pakrubungan lon-lonan kakanthi tumuju ngajenging wiwara pahargyan saperlu hatang kepastuhan nderekaken kundur panjenengan sadaya kanthi sowang-sowang. Katur sagung para tamu kakung putri ingkang sami rahayu ing budi mekaten sawetawis urut-urutaning lampah tata cara pahargyan wisudan tali dharmaya ngunduh mantu ing penganten ingkang sampun karakit karancang dening para klawangsa. Awit saking menika mugi panjenengan sadya kersa nyekecakaken lenggahan kanthi suka renaning wardaya sarwi paring puja hastawa puji hastuti ngantos dumugi titiwanci paripurnaning gati nuwun matur.